Sing lucu, pas wis ketemu panggon sing tepat, kowe bakal mikir, ngopo yo mbiyen aku nganti maksa bertahan? Mergo rasa tenang kuwi ora iso dipalsu. Wong sing tepat ora gawe awakmu terus mbuktekke regamu. Justru dheweke malah gawe awakmu luwih percaya karo regamu dhewe. Mula wiwit dina iki aja kesuwen nangis mergo ora didelok wong sing salah. Yo aja ngentekke umur mung kanggo pengakuan saka panggon sing ora ngerti nilaimu. Teruslah ngembang, teruslah dadi apik, nanging aja nganti apikmu kuwi dadi tumbal kanggo lingkungan sing ora sehat. Elingo siji perkara, ning panggon sing salah, Mas yo awakmu ngkei sing terbaik, apikmu ora bakal didelok. Nanging ning panggon sing tepat, tekamu wae wis disambut istimewa. Muga-muga kowe enggal ketemu panggon sing gawe atimu luwih tentrem, langkahmu luwih enteng, lan nilaimu ora perlu dibuktekke saben dina. Jadi tak baleni maneh yo, aja kesuwen mbuktekake regamu. Soale ana wong sing uripe entek mung kanggo njaluk diakoni. Dheweke kerja luwih keras mergo pengen dipuji. Dheweke dadi wong sing selalu nulung mergo wedi ditinggal. Dekne dadi meneng nalika disakiti mergo wedi dianggep gawe masalah. Padahal kelakuan kaya ngono kuwi mung gawe awake dhewe saya kesel. Kowe ngerti ora? Wong sing pancen pengen ndelok apikmu ora bakal ngenteni awakmu dadi sempurna. Dheweke bakal ngapresiasi prosesmu, nanging wong sing wis mutusake ora seneng karo awakmu, senajan kowe dadi malaikat sekalipun isih bakal golek salahmu. Iki dudu omongan supaya sengit karo wong liya, nanging supaya kowe ngerti ora kabeh peperangan kudu dimenangke. Mergo ana perang sing menange kuwi milih lunga. Ora kabeh lawang kudu didobrak. Kadang awake dhewe meksa mlebu ning lawang sing wis jelas-jelas ketutup. Awake dhewe mikir, nek aku luwih sabar maneh, mungkin dheweke bakal berubah. Nek aku luwih kerja keras maneh, mungkin bos bakal ngapresiasi. Nek aku luwih ngalah maneh, mungkin hubungan iki bakal apik. Ora salah duweni harapan, nanging harapan tanpa wates iso dadi jebakan. Mergo uripmu ora mung kanggo ngenteni wong liya sadar karo nilaimu. Ana lawang liyane sing mungkin wis kebuka, nanging mergo fokusmu mung ning lawang sing ketutup, kowe ora tau weruh kesempatan kuwi. Sadar, kembang ora mekar ning saben panggon. Deloken kembang anggrek. Ana panggon sing gawe anggrek mekar luar biasa, nanging nek dipindah ning lingkungan sing ora cocok, dheweke bakal layu. Apa anggreke dadi elek? Ora, dheweke mung butuh papan sing cocok. Kowe uga ngono. Ana lingkungan sing gawe kowe berkembang, nanging ana lingkungan sing gawe kowe terus ngragukake awakmu dhewe. Bedane yo mung siji, yo kuwi lingkungane. Wong sing tepat ora gawe kowe terus mbuktekake diri.